kandhane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki Ketua Pemuda Karang Kadempel. Ling ngelantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua Pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trimo. Iya. Nek ngono kowe wani karo bukan terus sing tak wedeni awakmu. Oh, kancak blek kuduk suwaru tembol semua nanti, hawala, hawala. Derajate durna kok diuten diwanani karo Bagong. Ngendi? Papane wong neter katedayan. Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, ngono nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe. Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iku wis dadi ki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi? Papane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kentem kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Oh, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Ora tak totok sirahmu ora. Ah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu njapa ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae metu njapa lan tututi bukan kowe. Tuwi dateng Kiai Semar Badranaya. Oh syukur syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dateng labatanipun Semar Badranaya. Boten nyupekaken dateng lo labetanipun Kakang Semar nggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur, syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Oh nggih kula tampi dawa sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih bapa penemban. Oh nggih syukur nggih. Pinayungane kawidhatane ring sami kula sowanipun ing bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggih jimat paripin dayana ning kasantosan sinten ing kepareng nderekaken perembahan. Oh, kula ijen kemawon kok nggih piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yai Prabu Darawati bapa penemban. Oh, syukur-syukur nggih, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih-inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna, bapakku aku ngaturake, sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya, Nang. Pengestune bapak tampan ana ya Nger Cak Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon kula lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pengestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggon jimat paripin dayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sik reng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa, tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten Penemban.
Syukur, syukur sing penting sehat yen ala gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penemban kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku sampean ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptakon ing Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kanjeng Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih penemban. Oh iya ya Bagong-bagong, haah. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestu ku sampean ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Haah, haah. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ale Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih penemban. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Wah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Yo, didol rubah. Nek kopi 8000, as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdiipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantakone Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaking Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandining anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku kuwi pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ning dapur Ratu Wakil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula waktu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welinge Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami yo Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Loh, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar.
kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana, undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu srana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumandukna negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik telung dina, petang dina, limang dina, nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor telu tak gaweke omahe Petruk, yo apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kire. Gong, eh? Arep diyasake kandang kirik kowe. Asik. Lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diyasake kandang kirik ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Jaluk brana picis pirang miliar pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Donku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Waktu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, probaya picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora perkarane apa dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebekan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu durung kantenan iso ajeg.
ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng ke Bagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papan niku wis resik saka menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem suwang teng negara Ngastina Penemban. Durnaina panalingan lumajaring ratri denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing tong. Kandhap blek kudu swaru gembol semorante hawela. Ketoke omonganmu ki sekelimah. Ketoke omonganmu ki ming sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi candhala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Gumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana sentara Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi candhala. Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakit kan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake candhala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan nang negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Wis rasane dadak kowe ngono tambah guna. Ora gelem sowan negara Ngastina.
orang main kowe sing tak katutke dosane ning karang kajembel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe are ngopo? Sekombur kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardane kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina. Ngestin karang kadempel tak bumi angos Mar mbok pak ora sudi aku ki bapakmu wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale anak ki manute kandhani karo wong tuwa iki kudu diwalik iki jaman milenial bong ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe ngono nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ngene iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak karang kajempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku iki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyempelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep apa kowe wujute Brahmana kaya ngono? Ketemu putih, serbanmu putih, neng mereka gue ngobak-obak kan katen termaning jagat, gue ngopak aku bosok karo kowe. Oh, rao iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapak kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar lah. Iki bapak kowe pada iki, bapak kowe, sing paling tak tresnani aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabnya apa? Are tak pe ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Rasah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar, ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling ngelantik cek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora timo. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh,
gondok blegudung suwaru kembul semua nanti hawala hawala derajate durna kok diuten diwanani karo Bagong ngendi papane wong neter kate dayan Gong ati-ati lho Gong dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe kowe ngopo ae cerewet truk iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela menengo to iku wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen ngendi pamane wong Bantayuda iki blabar waja kentem kawat ayo dijajal Durna apa Bagong sing tekaning pati metu njapa kene margane patimu piye metu njapa kene margane patimu ayo arep ngopo ayo tak potok sirahmu ora metu njapa ya jelas mati nek metu jero jelas urip rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho lho nek ngono kowe wani karo bukan durna wani metu njapa ayo kowe aku apa sapa sing tekan wadah metu njaba lan tututi bengawan saudara tantang-tantangan durna wis metu kok kowe malah mbegogok ora Bagong lah kok kuwi nantang pegawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Lah kula men nantang tok e. Loh, lah sing temandang sapa? Ayam mbuh. Oh, caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, ampun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah ya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan bagusnya ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iki jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku men dikrenah patine ning mergo sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Ora ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene cecek dasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menangi dhewe.
anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, cah edan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk jajal gedhe, Gong. Engko. Sing yaene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kajempel, lahir teng Karang Kajempel, nek ana wong ngrasani Karang Kajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkite? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkudolo, opo? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe bilani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gene ngucapake. Mrene bakal gawe bumi angus Karang Kajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kajempel, urip ning Karang Kajempel, seger ngombe banyu Karang Kajempel, warek mangan wulu wetu Karang Kajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ora ngendi kok apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari kowe. Sapa wani Durna tak idak. Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Embuk lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Tru. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kajempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karang Kajempel? Napa sampean mboten prihatin nimur pi Karang Kajempel diusak asik karo Begawan Durna? Werkudara? Iye. Apa sing dikandhake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok bilani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget ya, men gemes aku. Nanti dia harus ketekan Durna kok mesti geger, nanti dia ketekan Durna kok mesti kisruh rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba, sapa sing arep nandingi? Rawe rawe rantas marang marang tak putunge Pak. Cencah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kajempel. Kat. Itu Nun. Aja njoto si Durna. Nek ra lali. Wah, ca
edan ora. Wong Kudara iki kok padu kok musuh ana kawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten sama iki menawi sampun dipun aturaken Ki Ainaya Antaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna. Ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng Negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantun ing Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepinak lho. Wis kowe rasa tumandang kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke sagedipun sambet malih kula tak rembagan catur netra asinun Prabu Darma Kusuma sinuwun Kresna sinuwun Baladewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih pun iya Kakang Semar mengko aku ing bakal njogo Karang Kadempel yo Semar aja kuwatir aku ing bakal mulatake marang Karang Kadempel yo Semar aku ingin bakal joko Karang Kadempel Kakang Semar aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel gandeng sampun paripurna prilanana kula tak mlebet wonten ing griya kawula sak padukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta Kakang Semar Badranaya mangsa borong kaya wis purna gati ning Mananggilan Kilara Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging Bali Wisma katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma Koko Prabu ingkang putra ing rayipun Setyaki kula cemadeng dawuh Koko Prabu wo ingkang putra pun gadhut kanca cemadeng dawuh wonten kemutra pun Antarja cemadeng dawuh Pakde ana dawuh apa Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggaring para putra-putra kabeh? Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun Negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon gone wiwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya, pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal metuke perjurut sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatotkaca semono tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning panakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan panakawan liyane. Lajeng parempat kok Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Turna, laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana, yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singiris kok Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Mriki, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Bencang menapa mriki wa pangkatipun ingkang putra Pringgondani Bencang menapa pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi Bencang menapa ora ketang sambung ngobrol cara lintang mangkat dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakde ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Sangganiro kapisanan ngong aneng prang protoyuto gondok blekudu soal gimbal semerante semerante hawelah hawelah syukur ger syukur anakku murid anakku siswa nalindreng magralun Prabu Jayeng Sekti dariki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya mongko yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku nalindreng pagralun supaya kinarya Dejaka Yentana bobol baroting lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng barengipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna. Wani ngelok-ngelok ke Allah karo Begawan Durna nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sama dia balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya. Wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa? Oh urung tau ngerti urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winongwong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadya balamu ketapke para paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus mekaten penemban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar Boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora sadadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kula ana dinten sak mangke kula penajeng kaliyan tiyang-tiyang karakan dempel. Ning sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti.
Bawa keberanggul mungguh ngayuto bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya mungguh ngaloko. Walatal kaget aku. Awan-awan tak kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndhog diceplok. Tru. Rene. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lha kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus. Abi ya iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa wae. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang ketunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya, men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan duwe tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku duwe tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggur esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok gong. Lah pitene nek wong ra duwe aku cidhuk kowe tak kredit kok. Menci duwe kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Waranyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kok diajar Ndara Antasena. Eneng po? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana, Gatut kok, Gatut Kaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati lho. Jek mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah-alah sing ra ana sapa? Takasan. Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ra ana. Oke, ra ngaku lho. Satria yang Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah, Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta ganti ora ndeng aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine ngene bakal mboyong karo Semar Badrana ya di Wang Suli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kemarin to. Piye gleleng ora? Hmm? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Tru? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Dhuwure Bagong ora. Areng ngopo kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing ana nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ning boyong karo Semar Badrana ya apa skandal kulitmu wis atos balungmu.
Ya urung aku urung ngatos balungku urung kandel kulit nulis yang penting wong gelut ki hitungane meng wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa ulet kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya iya. Wes aku wes pencak medeni lho. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wes kramas. Loh, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke sumbang sira sik. Ora ngerti kerjane Bagong. Belum tahu apa kerjane Bagong. Bagong iki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismoyo, ha? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakange Becara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, Sum sapa? Jenemu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Wektani Jayakanya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejangga. Untamke nyawamu marang kayanganing Becara Hyang Adipati. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah to, ora usah aleman. Iki ana Ndoro Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjuto ronggon. Menjutu ronggonnya niki pun melentong loro niki diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigjo niki lho tak tandangane ambok ngono ora mung do wedangan wae kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan mangkat yo Bagong ah ngono serang yo Oh, mati.
Kang, gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Aga bagine. Kakek Pak Ajar. Wah, radong. Aga de. Aga jagle. Aku pete dilesine. Aku kecewa juga selek ketawa selek. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to yang ngerti wangsuli rak beres. Ada. Aku iki aku lho to. Aku to. Aku to iki. Piye tra iki le iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja, aja. Iso nggo dolanan asik iki. Mata ini kok adiran duit bulanan. Iya, karmu apa kaya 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 maksudnya agak kaya bisa nulis orang nulis agak deh. Oh, agak tinggi bisa kong agak tinggi bisa agak tinggi bisa bisa nulis orang agak deh. Nah, bisa lah bisa, artinya bisa agak deh. Duh, nulis karmu ya agak deh. Oh alah jenengmu sapa? Ah. Hello. Oh yo, aku Petro. Aku. Rete kali kesilek kelompok. Kerupuk dengkulmu melocot yo. Petro, kada. Aku dia wajib nak jadi. Akate, aku gede akate, atulis, kata begini begini begini, hi, aku Bagong, kelemah apa Bagong? Ah, rotu jelas aja, rotu jelas, sirmu, aku baca siapa yang kata kebaya, kata bisa bisa bari tidak bagai. Puyer wadra ora isih kuat aku isih kuat kembali ngedek kembali ngedek kembali ngedek
tulis. Oh, okay banget. Ngerti deh ini. Wah, pesone apik iki, Truk? Heeh. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kualat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sing nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Heeh. Jarike batik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, rambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Es lumayan entuk-entukan. Win. Copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT-Man. Ayo. Wedan. Blendis. Ora ditur.